Wah, pas iki. Nggone ritual iki. Titik pusat energi langit lan bumi. Garis lurus ro gunung, garis lurus ro laut. Mulai wae iki rituale. Gedhuk sikil ping 7. Terus pawang teko udan lengo, udan lunga. Pawang teko udan lengo, lunga. Dus. Ojo ganggu ritualku. Ritual apa? Ritual nolak udan. Nolak udan. Ra kelingan pas sampean wingi iki. Kelingan apa? Dewe wing ketiga dawa, kekurangan banyu ngasih tuku. Golek-golek mas saiki banyu ditolak-tolak. Ya maksud iki ora ngono, Mamase. Ayo, maksudnya aku ki yo sedina udan, sedina ora. Ayo maksud iki ora udan terus ngono. Ya udan terus kok yo repot. Lho. Udan panas sing gawe sing kuwasa kok. Ngarani wae. Wis sing bersyukur sampeyan diwongke. Mamase, ya ora bukane ya bersyukur. Ya, amun lagu kae kengelan nak. Kelingan nak lagu kae. Aku bukan nabi yang bisa sempurna. Ya, nabi tok sing iso sempurna kae. Akan menungso biasa. Ayo, sifatnya menungso kae ngono kuwi ngewohake to. Ala, panas njaluk udan. Awis dine udan njaluk panas. Sampean ngopo kuwi? Ora udan kok nggawa payung. Lho. Sampeyan ra paham peribahasane nenek moyang kita iki. Sedia payung sebelum hujan. Kayak aku iki lho, saurunge udan wis nggo payung dhisik. Ora udan dik nggo payung. Paham ora sampean? Oh, paham. Ning napa sampean kuwi? Wis nggo payung kok ijik nggo mantol barang. Lho. Iki ki menyempurnakan ikhtiar. Menyempurnakan ikhtiar ya menyempurnakan ikhtiar. Ini pada tempatnya. Maksudnya? Alik payung kayak pejalan kaki, ya toh. Alik mantol, gue sih gue kendaraan ki lho contohnya motor, aja gue mobil gue mantol. Lho, iki mantole sapa? Iki payunge sapa? Apa urusane urus sampean? Sok ngatur. Lah, kae abledake mau wis teko kae Mama sih. Wis ora udan itu kok. Ayo bali nyup. Ayo. Ya kono dhisik Ayo, kok. dhisik ya. Aku yang nggo payung, nggo mantol kok. Makane sedia payung sebelum hujan. Wedhus. Iso. Omah apik-apik ngene kok yo bocor terus. Mari. Piye lho iki? Mbok nek bocor ki kasus korupsi ngono wae lho. Jadi ben koruptor iki iso ditangkap, lan yo ora ngrugekake negara. Iki yo piye ngono lho. Aku niki wingi wis munggah medun. Tak janjiani koyo isih bocor wae. Ish. Apa le tak dandani aku yo? Kudune kan yo ahli nih. Utang ngono lho. Lah ning tukang opo yo? Tukang parkir. Masuk markiri motor ke mobil. Tukang jahit. Ya sok jahit klambi patok opo lu sing penting jahit. Nah terus tukang janji. Aku lah yo kae koyo wong sing golek swara. Tukang opo yo? Ndak yo tukang gendeng. Tapi nek tukang gendeng ki sok gaweni gendeng ki. Ah wis lah wis toko sak oleh wae. Tukang opo sakarepe. Sing penting ora tukang nyebarke aib wong.
Omlaku ujug Yes. takon-takon ngono lho. Ya wes, tak takon ki saiki ki. Tak nyanyi sisan pertemuan yang ku. Seneng nyanyi wae. Ada ngendi to, Gus? Saka wiridan. Wiridan. Iya, Nah, wiridan kok nang dalan. yo nang dalan wong wiridan ke wirawiri turut dalan. Oh walah, tak arani ki sing wiridannya lho. Sing nggo tasbih kae nang masjid. Ku yo mengko to. Lho, sampean wirawiri turut dalan awani-wani ora nggawa payung. Ini musim hujan lho, Gus. Yo musim udan, yo musim udan kan saiki lagi panas. Mosok aku yo kon nggo payung. Lho, Gus. Sampean ora kelingan peribahasa nenek moyang kita, sedia payung sebelum hujan. Ojo malah pas wis udan lagi sedia payung. Tak kuwi Gus sing jenengane menyempurnakan ikhtiar. Wah. Tegak temen saiki omongane Mas Bro. Bar mangan opo e? Mangan buku. Ya makanya kan tadi ahli ilmu. Waduh, ya wis sip nek ngono berarti. Masa dong ayo. Musim udan iki ki. Gak ngomah wae. Ora ndek payung, ora ndek mantol kok. Wis nyo. Cah loro ben ana kancane. Wis gak ngomah musim udan. Ngerti ora? Wis. Iki wayahe mangan ning kandang. Udan-udane kok ngomah ngono lho, Teh. Ora yo malah dolan turut kebonan. No, rebutan. Dipangane. Yo iki wedange. Turu nyokan. Wis, mulya to. Warak rebutan ning mangan kowe, Teh. Cepet gede ya. Weh, nopo? Hae, pedesen, Bu. Pedesen nyambele ora kok lomboke gek larang. Bener gek larang. Nah, terus nopo? Hae. Akeh lu mikir ngomah lho. Omah kok dipikir pitik lho dinggoni garek mangan rung ngombe. Emange nopo omahmu, Mar? Ha iki lak musim udan to. Heeh. Nah, omah iki do bocor lho, tak janjiani bolak-balik terus bocor wae iki. Walah bocor. Saiki panas njaluk udan. Udan njaluk panas. Ora bersyukur ngono. Ah iya, padha kuwi karo wong Ngene liya. lho, Mas. Piye? Apa aku golek tukang kuwi lho sing iso nembel bocor ki sapa iki? Wah, bocor-bocor wae. Gampang kuwi, Mar. Urusan tempel-menembel bocor, pasrah gawe ning bengkel Bang Jack. Beres. Gampang-gampang kok gawe angel kowe, Mar. Anel-anel. Banjek yo banjek. Ha iki ki sing bocor udu bane. Lho gendeng sing bocor gendeng-gendeng. Oh, alah gendeng-deng ya. Oh. Ngendi solusi sing tepat mahan kuwi, Mar. Piye? Piye nek gendenge dipayungi wae? Payungi. Oh. Walah, pantesan saiki sampean kok gawanane payung, Mas Bro. Ayo to Gus kan. Aku kan wedi karo udan Gus. Lah karo udan kok wedi. Tak kandhani, udan kuwi teko ora kanggo menyakiti, tapi kanggo membasahi. Hujan kuwi yo air langit sing jatuh ning senajan terjatuh, dhek ora tau mengeluh, tapi malah tersenyum. Mergone apa? Dheweke berusaha kepingin ngekei manfaat kanggo penghuni bumi sing pengen tumbuh. Oh, ngono ya Gus. Udan kuwi ngajari awake dhewe semangat lan istiqomah, Mas Bro. Sebab hujan akan selalu kembali meski tahu rasanya jatuh berkali-kali. Isih ana siji meneh, Mas Bro. Apa kuwi Gus? Salah siji panggonan sing mustajab kanggo ndonga kuwi ya udan. Lah, ayo gunane payung gawe apa Gus? Payung pancen ora bisa menghentikan hujan. Tapi kanthi payung iki dhewe iso tetep berjalan di tengah-tengah hujan sampai ke arah tujuan. Payung uga ngajari awake dhewe
bekerja kanthi ikhlas nulung marang wong liya. Senajan to diterpa terik sinar matahari, diterjang derasnya hujan. Mula sampeyan kudu iso sinau karo payung iki. Sinau karo payung iki. Nomor 11. Ya, 5 tambah 5 piro? Orang jawab meneng. Ya wis terakhir ya. Nomor 20. Ibu kota Indonesia. Gampang iki. Apa? Orang jawab meneng apa? Meneng. Gus. Lah kaya ngene kok kan sinau karo payung. Energi langit lan bumi, garis lurus karo gunung, garis lurus karo laut. Wektune pasti gawe. Keben. Ojo ganggu Mama Sih, ojo ganggu ritualku. Ritual apa Mas Bro? Hah? Lali ta lho. Iki. Kandangan wae. Sudah nggih. Kandangan kita ini. Lama di sini wali. Rebutan. Pedesan Mas. Pedesan ora nyambel. Lompoke kayak larang iki.